Mosok Bromo tenan. Puspa. Bromo iki njajal iki, Bromo iki ngarep iki piye iki sithik. Di situ berdiri. Pos Pasuruan seru ya. Rame. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Bang? Ainun Najib, Gus. Mas Najib dari mana? Dari Kebon Tengah Puspo, Pasuruan. Puspa Pasuruan. Jalan Bromo, Gus. Oh, berapa menit dari sini? Setengah jam. 2 jam, Gus. 2 jam. Sama siapa Mas Najib? Sama mertua, sama istri, Gus. Niki. Oh, naik mobil. Rombongan kol, Gus. Kol elep, Gus. Lah kok tahu kalau saya di sini? Info, Gus. Dugi melu anu, Gus. Bu Nul, Gus. Apa? Bu Nul dugi napa? Bener apa? Niki lho, Gus. Dugi Remak. tetangga desa, Gus. Heeh. Dugi tonggo, Gus. Dugi Dugi tonggo. tonggo. Kamu bisa bahasa Madura? Bisa Madura, Gus. Jawa bisa, Gus. Oh iya. Enggi. Engki. Enggi. Umurnya berapa? 25, Gus. T sate. T sate pon rawon. Soto panas. Malih luwe. Najib, Nggih. sudah berapa kali ikut rutinan saya? Ikut terus, Gus. Cuma kadang ada di belakang sendiri, Gus. Oh, di mana waktu di mana Dari saja? Mbak Inul. Oh, mulai dari Japanan sampai terus. Iya, Gus. Ketika saya di sekitar sini datang. Iya, datang, Gus. Kenapa kamu kok istiqomah ikut itu? Ngalah Selalu barokan hadir? jenengan, Gus. Oh, apa yang membuat tertarik apa? Kan Bersama- saya kadang ya syukur omong ngawur ngono. Apa nih? Solawate bareng-bareng, Gus. Kali jamaah, Gus. Kata, Gus. Kamu di rumah apa kegiatannya, Cip? Kula dek griya nggih kerja teng Basmala, Gus. Oh, basmalah koperasi Sidogiri. Sidogiri. Nggih, Gus. Santri Sidogiri kamu? Alumni, Gus. Alumni, tepuk tangan buat Mas Najib. Masya Allah. Jadi sampai sekarang masih khidmah di basmalah ya? Istimewa. Putranya berapa Mas Najib? Masih baru menikah, Gus. Oh, manten anyar. Healingnya pengajian. Lah, nggih, Gus. Salawatan, Gus. Tapi istrinya juga santri pondok. Sama, Gus. Wah ini loh kalau santri pondok endingklu, menjaga pandangannya. Nyawang aku ra gelem lho bojone. Wah, Alhamdulillah. keren. Bojone iya, nek Mbak Yuni mangan ngene. Kula LC Gus. Mbak Yuni ya, geng tenan kok Mbak Yuni ke Bang. Piye? Heeh, LC-ne cacah kula. Oke. Sesuk tukokne kopi lho. Bojone Mas Najib isi nek ndingklu niku lho Bah mangan ndingklu. Mbuh iki menjaga pandangan apa ngantuk gak paham aku tapi. Baru nikah berapa bulan yang lalu? 2 bulan yang lalu, Gus. Bulan Rajab, Gus. Wah anyar gres ngreyen. Hah? Bulan Sawal, Gus. Oh Sawal kemarin. Rejeb ki ngarape paling Rejeb. Tapi kayaknya sudah isi kayaknya ya. Pendungannya, Gus. Sudah kan? Tasik dere. Nyuwun Dere. pendungane jenengan. Lah mambengi koyo nggarap mambengi. Ora. Mas Najib, Nggih. tapi istimewa ini santri loh ini. Istimewa. Alhamdulillah. Santri pondok Sidogiri luar biasa. Memang hobi sholawat ya? Nggih, Gus. Ya Allah 2 jam loh. Nyupiri keluarga. Boten, Gus. Rombongan, Gus. Oh jadi penumpang. Nggih. Masya Allah. Di rumah masih di Basmalah. Orang tua apa kegiatannya di sana? Bertani apa? Jual bakso, Gus. Bakso. Nyuwun pendungannya, Gus. Ben tambah lancar. Amin, ngapunten, amin. Sepuh. Semoga tambah lancar. Semoga tambah lancar. Sidogiri Mbah Yai Fuad itu, nggih. Nggih. Nggih, Mbah Yai Fuad. Pernah
panggih dalam pernah sowan, masya Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Doakan saya terus sehat ya. Nggih Gus. Gimana? Mugi sehat Gus. Coba ini Abah Huda penasaran pengen denger suara solawatannya biar diiringi hadroh. Kan anak pesantren. Ya Mas Najib. Tadi kan kita sudah mendengarkan Pancasila sudah. Salat Nariyah sudah. Coba yang asli setelan santri lah. Sholawat busra Gus. Wah bagus. Jos. Ayo hadroh iringi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyara salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa mu'allimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumin akhirat atiku lima perkorone kaping pisan maca Al-Qur'an angen-angen samanane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping telu wong kang saleh kaping papat kudu watang ingkang luwih kaping lima dikir wangi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa ngelakoni mugi-mugi Gusti Allah nyembadani mugi-mugi Gusti Allah nyembadani Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra bashiruna biha wa alana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa mu'allimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Mas Najib, semoga setelah ini segera diberi keturunan yang minas solihin, Amin. ahli ilmi wa ahli khair. Amin. Kalau pesan saya, kamu santri, istrimu santri, usahakan nanti anaknya juga menjadi seorang santri. Nggih Gus, amin. Syukur-syukur di pondok panjenengan dulu. Nggih Gus. Alakoh batiniah antara seorang santri dan guru itu agar terus tersambung dengan baik. Nggih, Gus. Jadi beruntung orang yang bisa mondok itu beruntung. Dan orang yang mau ngaji itu adalah salah satu tanda bahwasanya orang tersebut mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Fa may yurid ayyahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Barang siapa yang kehendaki mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala, dia akan diberi kelapangan dada untuk memahami, memeluk, mempelajari agama Islam. Luar biasa. Malam hari ini hadiah untuk kemanten baru. KB.
Ini dari Abah Huda 10 juta. Alhamdulillah. Sahabat dekatnya Abah Rohmawan. Nggih Gus. Mandar mugi Abah Rohmawan kali Abah Huda diparingi kesehatan, batiniah dohiriyah lan rezeki sing lancar lumrah. Amin. Doakan almarhum abahnya Abah Rohmawan, almarhumah istrinya Abah Rohmawan, doakan husnul khotimah. Najib. Amin. Nggih Gus. Nggih. Alhamdulillah. Aku mengarep takok apa ya, santri. Sidogiri istimewa, seneng aku. Usia berapa sekarang? 25 Gus. Oh 25, lah istri usia berapa? 23 Gus. Oh 23, kamu mondok di Induk ya dulu ya? Iya Gus. Istimewa. Kira-kira nanti rezekinya buat apa ini? Ada wacana buat apa? Usaha? Buat usaha sama kasih ke orang tua Gus. Siap, orang tua sehat semua Bapak? Alhamdulillah sehat Gus. Oke. Seneng kula santri, cedok santri seneng. Wis pun istimewa. Mohon maaf mungkin kalau ada bahasa-bahasa saya yang kurang berkenan, kurang menarik atau apa atau kesalahan, mohon maaf ya. Nggih Gus. Kula nggih matur sembah nuwun teng jenengan. Kalau komentarnya keluarga kamu sering istiqomah ikut Sabilul Toba apa? Ibu-ibumu, bude-bude itu. Komentarnya apa, Cip? Teruskan sampai anak turun gitu Gus. Oh, kenapa kok gitu? Kok seneng sama ST kenapa? Bukan hanya ST Gus, semua solawat Gus. Pokoknya setiap ada sholawatan di Iya, mana-mana selalu istiqomah hadir. Istiqomah Gus. Luar biasa, tepuk tangan buat keluarganya Najib. Ya ini dapat rizki min haisulayah tasib ini. Udah yuk 10 juta yo angel golek. Wi Mbak Yuni sampai dikongkon gawe kopi kancane kok. Nggih pun Mas Najib, semoga terus istiqomah menjadi seorang santri yang taat dan hubungannya kepada gurunya senantiasa baik. Amin. Nggih, sampun salam. Pun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, sak gebok. Iya. Dari iki. Ini dah. Pink ini, yang pink ini. Iki. Ini sudah pernah dipanggil belum? Pink ini ya depan ini. Yang belakang. Pink ini dari mana pink? Tanggone Abah Syukur. Nek sing kuwi ngene sing belakang lho, sing pink kuwi sudah pernah dipanggil belum? Sing pink belakang itu ya Bu. Itu. Lah nggih gelang kuwi. Lah ya itu jenengan. Ya. Ejal dites. Sak grup to iki? Dites. Salam sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Gus Jok Rondo. Loh, padahal sing ngacung akeh lho. Sing ngacung kathah bah padahal. Bareng ngoten kula milih niki. Nggih. Kene tembus kok. Pas. Rondo. Rondo Gus. Tapi belum pernah saya panggil. Belum. Waktu ada di rumah. Suaminya kemana? Suaminya ikut kuntilanak di gondol. Oh, tak kira nek ninggal, tibakno ikut kuntilanak. Kuntilanak. Niku piye apa dolan ning Tegal apa piye kok iso melok kuntilanak? Mainan LC. LC Gus. LC. LC. Katut LC Gus. Oh. Sukanya ke karaoke. Oh, ke karaoke. Iya. Terus akhirnya katut. Iya. LC sing aman iki mek Mbak Yuni tok imang lho. Krana ngopi ora aneh-aneh ngono lho. Mbak Yuni ora aneh-aneh, ngopi arep lanang-lanang santai, kerja, nyapu. Punya anak 2 Gus. Loh, terus anaknya ikut siapa? Ikut saya. Umur piro ae anake? Kelas 3 sama kelas TKA. Kelas 3. Sama TKB. Lanang karo? Terus anaknya. Lanang karo? Cewek istri. Masya Allah.
Lah kuwi terus bojo, tapi yo panggah nafkahi to bojone. Enggak Gus, cuma ya nafkahi tapi enggak seberapa Gus. Loh, tapi kan sik ngirimi didik-didik. Ya cuma 300-an Gus anak buat Per dua. per apa? Bulan. 300.000. Iya, biaya sekolah enggak dibiayai. Terus jenengan kerjanya apa? Boro pabrik Gus. Nyapu. Pabrik, buatan pabrik sepatu. Oh, pabrik sepatu. Berat iki kan. Lah terus cukup tapi. Terus saya didolimi sama suami saya Gus. Iki curhat berat iki. Rawani ya. Ya Gus, sama saudara Heeh. ibu saya. Heeh. Wis bene sing sabar. Dadi ngeten Mbak sapa Mang? Winda. Mbak Winda. Iza ahabballahu abdan ibtalahu. Ketika Allah itu mencintai seorang hambanya, Allah itu akan mengujinya. Fa in sobaro ijtabahu. Ketika dia itu mampu bersabar, maka dia akan dimuliakan oleh Allah. Fa in sobaro ijtabahu. Ya. Ketika dia sabar, dia akan dimuliakan. Wa in radhiya istofahu. Lah ketika dia itu mampu ridho, wis nggih pun niki pancen takdire Gusti Allah, Allahu la yuqadiru syai'an illa hikmah. Pasti di balik ketentuan Allah ada hikmahnya. Jenengan ridho, maka jenengan akan dipilih menjadi kekasihnya Allah. Insya Allah dungane mandi entuk dekengan pusat. Jenengan pomo enek didolimi apa piye sabar. Sabar. Pendungane Gus. Nggih, wong Jodoh. tapi kan lah umure piro? 35 Gus, ini loh anak saya minta ayah mawon Gus. Jadi jan bengi iki mang nemu wong renorno. Jadi piye nek njaluk ayah ceritane piye ceritane? Tangi turu. Itu kan saya punya kakak. Saya mike aja kok gua mike pepetno, dilek. Saya kan punya kakak. Kakak saya itu dekat rumah saya lah. Terus itu keluar sama keluarganya. Ma, enak kakak punya ayah. Aku kapan punya ayah? Oh. Nangis dos, hati saya. jadi ayah. Iya. Kuwi lho wong lanang-lanang ya aja atraksi to. Kok nggak mati ayah Gus ya? Ojo, jangan membunuh itu tidak boleh. Sakit Gus. Ya iki sing kopian jarene gelem iki. Ngacong ae ya. Gak yo coba panggah Rasulullah wis ngene dilakoni. Yo memang berat, ngapunten ora kok aku berat. Anak saya minta ini nggak bisa nuruti. Apa nih minta ayah kuwi? Iya, angel Gus. Nek duit jek nek digolek nenek ayah kuwi lho. Penting tapi engko nek iso ya aja tek wong lho Mbak Yun, nganu Mbak Win. Nggih. Tapi jenengan tahu ditakokne wong no pisan. Tahu dicedeki wong lanang to? Dereng. Tahu, selama ditinggal kuwi tahu to cedek. Alah mosok Nggih dereng Gus. enek no tak delok kok kene enek kok. Enten Oh. Pendungane mawon Gus. Tapi enek to pisan. Dereng Gus. Blas. Nggih mangkane niku kula tem mriki ki angsal pendungane jenengan. Oh ngono. Ngene. Mari salat ndungane ngene, ndungane mari salat. Wacanane ya. Mari salat ndungane ngene. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Mari kuwi muni ngene. Bojo ping 7. Gini untuk pitulung, moro-moro sesuk isuk ning omahmu nek wong dodok. Sayang, Alhamdulillah ngoten ae Gus nggih. I'm coming. Nggih, muga-muga Ready ngono. Koncone Mbak Yuni. Sing biasane dijak ngopi kuwi. Piye ngono? Bu. Coming soon. Ngono. Lah sirmu kriteriane sing piye to Mbak Win? Kriteria, cara bojo kriteriane sing piye? sing soleh Gus. Soleh. Nggih.
Ngono tok. Nggih, mboten tanggung napa iku, mboten wedokan. Ora wedokan piye engko karo sampean apa ya gelem. Wah setia. Setia. Nggih. Oh ya wis. Tak golekne iki enek hadroh iki ya an. Enten Gus, cek ayak anak kula niki lho Gus, cek Gus. Anak kula cek seneng. Oh ya wis. Ayah mawon. Nek enten teng Indomaret ngono tak tumbas Gus. Wah. Dadi golekne ayah nggih anake, berarti ayahe ku arep nggih dolanan anake. Ya Allah, tapi wis ngene Mbak Yun, ini ngeten iki gen mboten susah Mbak Yuni nggih to. Gen mboten susah. Wes, Mbak Winda, Yuni kae lho. Mangga Yuni, nek Yuni kae bojone gagah kok kae. Heeh, wis ngono. Wis tapi yo ngene iki aja pangga dirasani ra penak karo bojomu engko. Wonge yo ngrungokne ya iki. Pun kersane, Bos. Bos. Wis aja pegel-pegel, aja pegel-pegel. Iki dimodali sangoni abah-abah iki, enek kok abah. Syukur abah mawon abah Huda abah kabeh iki. Barukun. Anak kula niki lho pengen sepeda listrik mawon, Bos. Iya. Sepeda listrik piro regane Pak Sabar? Regane piro? 4 juta. Sepeda listrik 4 juta. Nah, 4 juta. Lah iki engko sing 4 juta tukokno sepeda listrik. Nggih. Terus ditambahi Biaya sekolah ngoten lah, Bos. Lah engko wong lanang wedi malian karo sampean. Jerek emang mek soleh tok. Saiki jawab, Bos, kali tanggung jawab. Ndak urung ngapak-ngapakne kok tanggung jawab. Budrek kau ngrahane nganu Windi, so. Mindah, Gus. Ya, jan umure pira to? 35. Kok ya wis loro srowegep men biyen ya. 35, Gus. Ya iya, 35 ya jek 6 kok wis Nggih. nyidak loro ngono lho. Banter wi termasuk ses wi ya an. Ditinggal 3 tahun, Gus. Jane ya pacarmu ya biyen bojomu ya. Mboten kenal teng Facebook. Ha to? nggih. Lah kenalmu online lho. Aja seneng barang online lho, Pak. Aja kok padakne tas. Nggih, sakniki pun trauma pun, mboten TikTokan pun, mboten Facebookan. Jadi kenalnya ning online. Nggih. Wi editan. Kene iki hasile. Tak buak, Gus. Kok diguak piye wong kono sing mlayu kok. Nggih. Wis. Wis ngene wis ndang clear. Nggih sing 4 juta tukokno sepeda listrik. Nggih, amin. Terus jenengan dikeki 3 juta wis engko dinggo apa? Terus iki kan jenengan ning kene ora dhewe to sak grup to. Nggih. Niki rombongan kali jamaah niki. Ya iya ngene lho, sing 4 juta gitu sepeda listrik. Mbak Win. Nggih. Heeh, 3 juta tinggi sampean nggih sangu ngurusi anak karo nggih golek bojo kuwi mang. Heeh, dadi 7 juta lho. Lah terus ditambahi 2 juta neh dinggir grupmu. Berarti piro? 9 juta. Dijangkepaken ngoten, Gus. Ora iso. Engko sing genepi gen bojomu dhewe. Ya jatahe semono. Nggih, matur suwun, Gus. Heeh. Wis 9 juta ya. Iku akeh iki sedekah abah-abah iki lho. Nggih, matur suwun nggih. 9 juta Pak Sabar. Wes. Iki nek enek sing sir 35 tahun anake loro, malah ora usah gawe engko penak. Matur suwun nggih, Gus. Abah Mawan sama Abah Huda, Abah Syukur. Barukun. Mugi-mugi rezekinya lancar, usahanya lancar. Sehat selalu nggih. Nggih. Njawab ngapura sik karo mantan suami njawab ngapura. Mboten pun, Gus. Oh ya wis ya. Ya itulah wanita. Alhamdulillah. Wanita ya semono kuwi. Ketika disakiti itu tidak mudah lupa, tapi ketika menyakiti langsung lupa. Wah. Nggih, Gus nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, heeh. Sik. Heeh, kata-katane ora enek. Mboten pun pokoke sampeyan dolekaken. Mari oleh dhuwit wis lali kabeh. Ya wis. Pendungane Gus nggih, Ciansel Daudo. Iya, engko mulih kok kene tak golekne ning dalan. Nggih, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku saiki bingung kok sampean. Kadang kon nyuwuk banyu, kadang kon ngaji.
kadang yo golekne bojo, jane profesiku ya apa bingung aku.